Kait dengan bencana, doa kan Pak Daru menghentikan bahwa ini nanti akan ada pembersihan alam, akhirnya timbul tatanan baru, ngoten nggih. Ini ngoten lah. Niku saya katakan Mbak kenging nopo nek badhe wonten tatanan baru. Kedah wonten korban rumiyin, wonten bencana rumiyin. Nah, napa mboten wangsul utawi dipun tarik ke belakang malih? Ngoten nggih. Asal mulanipun jagat menika kas pundi? Nggih, tiyang Jawi ki ngakoni bilih jagat menika datar rata. Nggih, mergi-mergi dereng wonten makhluk napa mawon. Agama Islam juga menerangkan seperti itu. Nggih, kranten jagat niki badhe ngawontenaken tanda-tanda makhluk. Akhiripun meletus toh dunya menika. Setelah meletus akhirnya ada benda yang muncul dari bumi, napa niku tanduran, napa niku kewan dan lain sebagainya. Setelah ngoten napa yang terjadi, dunia niku badhe memperbarui isine malih, rusak malih, digempur malih, nembe wonten Bani Jin utawi tiyang Jawi mestani Banul Jan. Nah, temriku Banul Jan bermasalah malih, akhirnya napa dunia diingkes malih, akhirnya pangeran damel Bani Adam atau anak keturunan Adam. Sak sampunipun wonten ke anak keturunan Adam sampai medun dateng nabi-nabi menawi menurut saking nabi nggih, menawi tanah Jawa. Dumadine Gunung Lawu. Ya, dumadine Gunung Semeru. Napa niku bukan hasil dari pembaruan alam. Mungkin nek tanah Jawa diyakini gunung niku namung setunggal tetengah jagat. Naminipun Gunung Sejati. Gunung Sejati. Yeah. Nah, karena dunia menika badhe nganyari dhateng jagatipun piyambak, gunung menika meletus. Akhiripun ngantos dados dunia kados ngeten niki. Oh, ini sekedar Pak, Gunung Sejati mangkene ten pundi Pak nek dijelaskan. Gunung Sejati menika menawi sak menika nggih kranten tanda-tandanipun mungkin tasih wonten. Mungkin panggenanipun dhateng Magelang. Dhateng Magelang. Nggih. Menawi ten nggih kiwa tenganipun Gunung Tidar. Oh, niku saged ditingali Kalimantan Dohir napa saking Mataram. Sakmenika Dohir mawon saged bukti-bukti. Napa Pak niku? Buktinipun sisa-sisa saking letusan Gunung Sejati menika pinggiripun nggih kerep gunung nasikan. Terus mriku kesuburan. Dan lain sebagainya saged dipun bersani. Teng mriku sisa-sisa kerajaan Bani Jin nyatanipun kathah. Nah, ten kiwa tenganipun nyatanipun Candi Borobudur. Bahkan saat ini saged ngungkap meniki hasil tiang dan lain sebagainya. Tetapi setelah ditelusuri saderengipun wonten tiang pun wonten Candi Borobudur. Saderengipun wonten tiang. Saderengipun wonten penghuni ten kiwa tenganipun sampun wonten Candi Borobudur. Kok saged Pak niku kan menurut sejarah damel kan dinasti Sailendra. Nah, niku kan nggih jenengan jelasaken. Nggih, niku lak penemuan enggal tetep tasik kira-kira ngeten lho. Nek memang niku dinasti Sailendra, tanda-tanda yang menguatkan apa? Ngeten lho. Napa zaman niku sampun wonten bego? Napa sampun wonten alat-alat canggih sing saged ngangkat batu sing sekian? Niki tanpa bantuan Bani Jin mboten saged. Berarti niku intine Borobudur niku kaset peninggalan wonten menungso napa wonten Bani Jin utawi Banul Jan. Tiang sing kekuatannya sama seperti dewa. Monggo yang badhe ngeklaim niki hasil, bahkan nanti kalau pengakan niku sing damel niku Sambara Budura, mriki niku dikait-kaitkan dengan Borobudur. Monggo, tapi siapa Sambara Budura sebenarnya? Kan masih separuh Bani Jin. Atau nek perlu saat ini damel alat-alat sing
kira-kira bisa mengangkut batu sing ora usah sing gede, sing cilik-cilik mawon sing menyamai bangunan Tan Borobudur. Apakah mampu alat itu? Malah sekarang nih Pak, pulau asal berita ada salah satu yayasan itu yang mau meneliti Borobudur itu sebenarnya siapa yang monggo berarti lek pancen saged menemukan berarti piyambake saged masuk ten zaman Bani Jin. Nek zaman manusia Bani Adam tinggal menikmati sebenarnya, hanya merawat. Nek kula ningali niku leres ngendikane jenengan Pak, soalnya kan alasannya pasti kan ada kenapa kok mau diteliti kembali, berarti kan ada timbul rasa ketidakpercayaan. Nah kalau takut malah ngoten niku, takut kula ngeten, setiap sejarah di tanah Jawa niki mesti diislamisasikan. Niku sing dadi rusak budayane awak dhewe. Ngoten lho, siapapun orangnya. Bahkan orang itu waktu itu belum beragama sama sekali. Setelah penemuan baru saat ini malah dikait-kaitkan dengan Islam. Nah niku. Mungkin malah nemen rusak Nggih. Sedoyo napa mawon. Nek saged kan diislamisasikan. Ini bukti dari Islam. Jadi ora ana wong kuat nek gak wong Islam selalah ngoten. Terkait kalian pembersihan alam, kita menurut Pak Darno nek ingkang saged selamat terhindar saking kanan atas mengatakan ini yang dipun Pak. Caranipun mulai sak menika tiyang niku wangsul datang budi. Napa mawon agaminipun? Yang Islam pun juga ada kesempatan masuk ten budi. Nah, jadi betul-betul larangan budi niku bisa dipeluk karena budi itulah jati diri, bukan identitas. Nah, agama niku identitas. Teman-teman. Tegese terus pundi? Monggo sareng-sareng nyawiji kalian alam. Ning sing kula maksud nyawiji kalian alam niki mboten ke alam sing gumelar niki. Alamipun piyambak-piyambak percaya kita digelar niki mboten ijen. Kita digelar iku kathah cacahipun. Nah, panemu niku ora beda kathahe ndase tiyang. Ngono. Jadi sakit setunggal aliran ning kranten beda sirah isine nggih beda penafsiran nggih beda panemu. Ngoten. Terus niki Pak, terkait ajaran kapitayan, ajaran tiyang Jawa. Manem bae tiyang Jawa murni niku sepundi Pak. Terus tempat ibadah niku tengene nopo nek teng Jawa niki tarifne. Nek tiyang Jawa niku ya cara ngibadahe. Sampun percaya anane ngurip niki ana sing nguripi. Lah sing nguripi niku pun nyawiji kalian urip niki sing diwestani aku. Nah, sinten aku? Aku nika pangeran. Nggih. Ya, Bang. Dadi roh ten jero jasad iku mempeng oleh golek ngengeran. Ngengerane napa? Urip. Dadi aja pisan-pisan ngomong tentang pati. Nek ten alam dunia sing diomongi tentang urip. Nah, isane urip apa? Isane urip niku laku sing jujur, ucapan sing bener, tumindak laku sing ora nyatoni atine liyan. Nah, tempat ibadah teng pundi? Tempat ibadah ten namine Ka'bah Tuwah. Ka'bah Tuwah. Nggih. Panggenan teng pundi? Panggenan ten dadane menungso. Apik eleke menungso niku tergantung le ngolah atine utawa manggon ten Ka'bah niku wae. Ngoten. Kula mboten kok ngait-ngataken kali Ka'bah sing teng Mekah lho nggih. Mboten, tiyang Jawa pun percaya nek setiap tiyang niku gadah Ka'bah piyambak-piyambak. Ten pundi panggenane? Ten ngene atine menungso niku piyambak. Jadi badhe dugi mriku nek atine niku ora jumbo, ya percuma. Terus dugi mriku kok bingung, ya padha wae mbek ora nyembah, padha mbek ora teko. Ngoten. Dadi ati le ditata dhisik, teko kono mergo kono kuwi syariate utawa gambaran. Iki lho sebenarnya gambarane Ka'bahmu sing mapan ana atimu. Berarti intine manembae tiyang Jawa niku laku jujur, nggih ucapan sing bener, nggih budidaya utawa bah tingkahe niku aja natoni wong liya.
ngono lho. Duwe tangan aja gampang jiwit atau ngampleng, duwe sikil aja gampang nyadek, duwe cangkem aja gampang ngelokno. Niku cara ngibadahi utawa cara nyembahe. Nah kok wonten tiyang Jawa sendakep saluku niku namung ngeningaken panca indriya. Ya. Panca menika 5, indriya niku marga utawi dalan. Dalan. Oke, mesti wonten pertanyaan saking derek-derek Pak Darno. Nggih. Ajaran Jawa niku sakbenere pripun? Ajaran Jawa. Niku namung tangkep namung badhe nglampahi. Niku dijelasaken lho duka niki. Nggih, wau teng ngajeng sampun kula aturaken to, bilih Jawa menika siri, rahasia. Lah sakite mboten rahasia terus pundi? Ngudi. Kepengin belajar, Nggih. sing sifatnya mboten ngangge ngeten iki. Nek niki hanya ungkapan. Ya, tapi nek agama sing sejatine niku rasa utawa siri. Oke, nek diomongno ternyata niki napa etis kira-kira. Nah, kula mboten kepengin kados agama-agama liya niku. Ngoten. Dadi ben ana boborte agama Budi niku wau. Sakniki wadah Pak, orang-orang pelaku spiritual dan madrasah guru pembimbing, ini ustadz, tenggine kiai, bahkan tenggine paranormal. Padahal kan sejatosipun guru yang paling mboten kanjeng ini kan namun guru sejati nih. Nah, kenapa kados tiang-tiang nontonnya kok tasik bingung madrasah guru. Nah, mbak kan namung pados ngelmune. Ngapain? Mergi napa? Guru niku murid yang pribadi, nggih pribadi niku murid yang ilmu. Nah, jadi guru niku namung penuntun. Numpuo gurune niku nek rasa nuntut enten jiwane niku kan mboten ngasilaken ilmu niku wau. Kadang-kadang pados niki namung kangge bahan perbandingan utawi kangge njegal wong liya sing dianggep ora kalah dhuwur ilmu kalih dekne. Kadang ngoten. Jadi guru sejati ini pribadi ini niku. Saat ini ora sama guru dan guru kali alam. Ya, umpamanya kejadian alam niki disebabkan saking napa berguru lah masukkan ke hati, dirasakno. Niki nek ora ana salah ora mungkin alam iku kaya ngene. Ora ana bener nek gak kok alam iki iso ngekek berkah. Nah, belajar saking mriki pun pikantuk guru menika murid pribadi. Lah berguru kali tiang niku kan sarana untuk menuju itu sebenarnya. Karena ngoten. Diwet jango nganti lambe sak tumang kari sak merang paribasane nek diri pribadine rasane nuntun nggih percuma. Terus niku Pak rahasiane tiyang supados dibimbing langsung kali Tuhan niku kedah lalampahan pripun. Caranipun ngudi dateng napasipun piyambak. Ngudi dateng napas niku maksudnya sepundi Pak? Jenengan kedah bersyukur napas niki sek kerasan mangken awak dhewe. Nek niki napas secara kerasan, nek sampai jenengan ditinggalaken napas yang terjadi? Ben napa ben kathah syukuripun. Ini kan nyuwun bimbingan supados saged manggihaken ta. Nggih. Nah, saged manggihaken ngene niku. Rasakno mlebu medune napas niku wau. Ada apa dengan napas niku wau bisa dirasakan ning ora iso didelok. Nah niku tandane pangeran. Ngoten. Nah, ben awak niki jumbuh saged mriko. Mumpung napas niki tasik manggen ten jasate piyambak. Mula jasad niki didamel melampah ingkang sae. Eman-eman mungkin nek jasad iki pun. Nah, eman-eman nek napas niki pun ucul saking jasad dereng nate nglampahi tumindak sae. Dadi nek gajah mati kudu iso ninggal gading, macan mati kudu iso ninggal belang, menungso mati kudu iso ninggal asma kang becik. Nah niku iki wonten titipan pertanyaan saking rencang-rencang Pak Darno. Niki nyuwun dikupas tentang sensitif jenar. Monggo jenengan dikupas. ya sensitif jenar piyambak menika lak versinipun kathah. Nah niki nyuwun singkang versi pundi? Versi ini panjenengan. Nah, versi Jawa nggih. Versi Jawa.
Sesi Jenar menika kejawi piyambakipun keturunan saking di Mesir lalu saking pundi niku. Nggih saking Mesir. Nah, saking Mesir. Keng napa piyambakipun saking Mesir kok karya tedugi ten tanah Jawa. Napa Mesir iku kurang ilmu? Nyatanipun piyambakipun nganggep bilih ilmu ingkang ageng menika ilmu ten tanah Jawi. Mergi piyambakipun niku namung kepengin gayuh utawi saged manunggalaken kawula lan Gusti. Intinya pengen belajar teng Jawa perkawis manunggaling kawula lan Gusti. Soale negara-negara liya niku dereng gadah pamanggih sing gayuh saged manunggalaken kawula lan Gusti niku.